Jih perkadang kanthi pambutan gending Allah ji nawi katambahan bangun desa. Iki saduwun kalatrek panjenengan Bapak Tohar ingkang kagungan bulu margi babat Lamongan nggih. Sugeng midhangetke. Sepisan malih kangge panjenengan Bapak Tohar Lamongan. Sugeng mirsani. Spesial kaki Pak Rasun Balong Rejo saha warganipun matur nuwun witing tresno Rama ramane tole jalaran saka
ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sepenting hasil gunane aja malas munda apa ayo sekian yang pengen urip kang mulya matoy ayo teman bangun desa supaya yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas munda apes bos Kiyatno yen pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja malas munda apa sabar yo sekian yang pengen urip kang mulya